Pamintaku nimas situasi teturuntut tansah runtungan Kakang Prabu pangapunten pasuan dalem kene rodok serak-serak campur entek. Ya bengak-bengok ae ya disuwuni tulung tangga dan tangga. Akhire pas dumugi Tiwanci suwan pidalem mriki rodok blerek-blerek. Nggih. Mboten napa-napa niki didukung wahana niki wah jan. PD. Mantep nggih. Wonten ekone. Abah Kolis. Abah Kolis. Ing sarina sarwa ngene tatan kenggang sarambut lamun adoh jageting ati pindha mimi lan mintuna hayo nimas bareng ana tepi wajib situasi berahayan setia tuhu Kang Mas. Oh Mega Nggih. pokok nek ning sortirop ketemu para kadang Semar Musik Semar. ketemu Adik Gulanang Gasta Multimedia Nggih. ketemu dulurku tunggal buyut Wahana Audio. Oh, Wahana. Pokoknya mung ndonga muga-muga acara iki ora rampung-rampung terus. Gayeng banget ya. Capek mungkin ngene. Ya capek istirahat iki maeme pagi disiapke.
Cahayu, yuk lanjut. Mungkin tobat kahing dikti ngomong tansah limpah setiap diempake. Ngene, Pun. lek babakan senggak ki yo iya ning kae adikku lanang kae empuk suarane. Walah, empuk. Melodi. Sing ceklem melodi ki pas pantene kowe ngangeni, makane yo. Aku nek melu-melu malah mbubrai. Suarane sing ngangeni. Heeh. Tiange? Apane? Tiange. Tiange kemana? Suarane ngangeni lek piantune Piantune? kadang-kadang nyegehke. Lah iya. Kemaplek. Gemecek. Mergo ngene nek pas bonceng sing rada midhit-midhit kae ning ngarep kono ngece senengane. Nggih ta? Heeh. Boten jenengan. Om, aku liwat yo gak blurus mah diempotke ngono. Oh,
Janak Nakal iya. iki wisan. Tole Hendri ngono kae jenengane. Nggih, Tolendri iki piye to? Cahyu ditekke ya. Siap. Mugi entuk berkah Setia tuhu Setia menika tuhu. sampun